Ya sing penting kan suarane jelas. Ki bagi-bagi tenaga. Soalnya kene akeh banget, kene ya sedengan. Kok dhisik sing penting suarane jelas ngapurane ge ya. Aja nambah-nambahi tenaga, nyong lagi program hamil. Ki dukung. Mulane kenang apa wau kula mangkat gasik jam 6:30. Tapi ternyata wonten pawe Muhammadiyah teng Jatilawang rada dangu. Nasi ngiringan rebana, nasi ngiring-ngiringan mersing ben barangan. Citane malah jagung ki nyong. Kon pandhare ngono jagung sekalian nyong. Gap-gapan nemen nganti ngos-ngosan ki iki. Dulu saya pikir pas sederenge nikah niku mumpung masih muda, tenaga si kuat, kula ceramah rata-rata 2 jam kula zaman biyen. Sampai kula punya prinsip kalau ngaji di luar Jawa, baik Sumatera, Kalimantan, teng Papua, kula ceramah niku rata-rata 2 jam. Pikir kula napa? Pikir saya begini. Wong nimbali kula ngundang wis dianak-anakna, ora nana be dianak-anakna jajal. Lah kula nek ceramah ora suwe ya melas, apa maning kok ceramah kok isine cuman kayak stand up komedi mung guyonan tok. Dadi isine kudu akeh. Mulane kula senggen ceramah rata-rata 2,5 jam. Tapi setelah insiden kula bareng nikah, kula nggih kepingin kaya jenengan normal. Duwe keluarga, duwe anak bojo, duwe keluarga sing adem ayem tentrem, anak pada ngaji, pada pelayon, kepingin kaya jenengan bisa artina. Tapi jebule ngapunten ingkang kathah karena aktivitas kula isuk sore bengi isuk sore kula pengajian terus Bu. Kula hamil setelah kula nikah umur 3 bulan gone nikah alhamdulillah Gusti Allah maringi kula rezeki anak. Tapi anaknya kula nembe 4 bulan 10 hari teng kandungan ternyata memang sudah tidak ada detak jantungnya. Kula pertama ya ora percaya masa iya nyong sehat-sehat kayak gitu anaknya nyong nang jero kandungan wis ora nyawane. Deteksi bayine niku memang sudah tidak ada detak jantungnya. Akhirnya kula kepikiran nemen. Bareng wis 3 rumah sakit vonisnya sama, mau ndak mau bayi karena sudah tidak bernyawa di kandungan harus segera dikeluarkan. Karena bayine wis rada gede, tidak boleh dioperasi, tapi saya dipacu, diinduksi supaya bayine keluar dengan normal. Lah induksi ku jebule mature dokter 2 kali lipate wong babaran normal. Kula mawon niku diinduksi dikasih obat untuk mengeluarkan si bayi yang sudah keadaan meninggal 6 hari kula diinduksi Bu. Bayang nolarane ora karu-karuan. Lara banget Pak Camat, kene wetenge munyel-munyel nemen kene Pak Camat. Kene gegere bengkek banget Pak Camat. Kan wong lanang durung pernah nyicipi. Kita cerita kena karo wong lanang. Sehingga bareng bayine pun medal, kula pun berangsur mulai pulih. Tetap kula niku diwastani nifas. Kula selama berapa bulan kalau wingi hampir 40-an hari lebih kula nifas. Memang dokter niku menganjurkan Mbak mumpuni jenengan jangan dolim sama awake dhewe. Ceramah niku ya tugasnya panjenengan memang, tapi harus diperhatikan wayah istirahatnya. Soalnya kula dadi ibu hamil waktu niku pecicilan boy Bu. Dina nang perjalanan apa maning dalane ora alus kabeh kayak desa Dukuh Damu. Lah ternyata dalan kadang-kadang daerah pegunungan. Lah kula niki teng perjalanan, mulane kena apa sing akhirnya dokter menganjurkan kata istirahat. Mula wau bojone kula ngucap, umpamane sakniki ayang embeb sampean kok dugi teng lokasi rada terlambat, minta maaf karo panitia, soalnya pancen kita nggolet sawaras selamat sehate. Apa maning dina-dina nang perjalanan kentruk cara kene apa? Pada bae. Apa? Jagluk kentruk dalane mulane sing akhire kudune program hamil akeh istirahate lho dina-dina kula ceramah. Nek kula cancel jenengan mau nunggu kula pinten tahun Bu? Alah 2 tahun gue nunggu nyong. Kawit tanggane meteng babareng nganti meteng maning gue. Sehingga akhirnya kula pancen sakniki pun diaturi karo bojone kula dan memang kesepakatan karo panitia lan ngapunten sangat kalau terlambat, tapi terlambatnya kula bukan karena santai-santai, supire kula nggih banter tetep wau karena memang wau wonten kemacetan gara-gara iring-iringan mungkin hari ulang tahun Aisyah napa bilih kenapa kok wau kathah sing sami pawe, tapi mudah-mudahan panjenengan nggih ikhlas maringi pangapunten nggih Bu nggih.
Tekan apa miki dadi kelalo? Ya tekan infak sodako hari ini saking panjenengan untuk ikut merewangi kemaslahatan perawatan tempat pemakaman umum. Kita mendapatkan dana sebesar 6.158.700 perak rupiah. Saya ulang, dapat 6.158.700 perak rupiah. Sing mana sing takon, siapa sing ngapi 700 ya mbu yang takon nyong barangan. Sing 700 perak mungkin putrane jenengan wau lebar tumbas es cendol lonten jujulan, ternyata jujulane nderek dicemplungaken. Aja ngece barang 700 perak, wong duit 1 juta kurang 700 biar amoni 1 juta kok, betul. Mudah-mudahan infak kita 6.158.700 perak rupiah Anda dosakan manfaat barokah, kita dikumpulaken teng swargane Gusti Allah sarengan karo Kanjeng Nabi. Allahumma. Ternyata menawi kita bersedekah kula panjenengan sedaya dapat apresiasi saking Gusti Allah. Ing tubdus sedekati fa ni'ma hiya. Wong sodako terang-terangan gue apik ngendikane Gusti Allah. Kan terkadang kalau kita habis pembangunan masjid, pembangunan TPQ niku ana laporan sekang panitia. Bapak Ibu, saya sebagai bendahara menyampaikan bahwa hari ini untuk pengajian nanggap mumpuni Doko Sanjar mendapatkan swadaya hasil infak sodako sebesar 50 juta rupiah umpama 50 juta rupiah ini akan dialokasikan untuk bangun panggung sekembang-kembang iki tukul dalam waktu semalam. Yang kedua untuk sound system sekalian, berarti untuk sodako infak hari ini yang untuk bangun panggung karo taruh ke sekitar 12 juta rupiah, rebanane 2.500.000, terus seneke oh ya senek barang, terus sound system kudu apik nanggap mumpuni sound systemnya sekitar 5 juta umpamane. Oh ya siji maneh gue amplope mumpuni durung gue. Dari 50 juta rupiah ini 25 juta rupiah adalah swadaya sumbangan dari masyarakat Dukuh Sanjar dan 25 juta rupiahnya adalah mutlak dari Lurah Imamuddin umpama soalnya anggar Pak Lurah Imamuddin maringi sodakuan 20 juta pirang bulan kira gajian 5 bulan ora malah 6 bulan ora gajian gue. Ya Allah melas relok nemen bener 5 bulan umpama. Lah kok jenengan kok mireng oh dadi lurahe gawe sing 20 juta. Iya ki lurahe sing gawe 20 juta umpamane tanggane ngucap maning ana sing nun sewune ngucap jarene lurah arep nyalon maning apa mung 20. Kinyo nek dadi Lurah Imamuddin nek ngesuk karepan nyalon maning gue nggone mai ora 20 juta kudu 2 kali lipate gue. Kadang ana nang masyarakat lambe-lambe kaya gue wis dheweke sedekah ora. Wis ora sedekah, ana wong sedekah gedhe malah dicidra. Ana wong kene kaya gue. Ana wis ora sedekah tapi malah ngomong elek. Ana mangkat wonge mangkat. Mangkat. Kerudungnya warna apa? Warna apa? Warna ireng. Sorry ya. Kerudung ireng akeh. Dadi wong sing anggere ora sedekah tapi senenge ngomong elek biasanya kerudungnya warnane ireng. Klambine warna ireng. Oh, wonge ngadeg apa jagong? Pernah weruh aku gue. Baru kali ini ya. Anak pengajian jan punya ini gue tumbal. Untung aku wong ora tersinggungan. Jajal nek aku tersinggungan mikir tak gletakna tak tinggal bali. Amplop wis tak tampani. Ternyata sedekah diumumkan itu boleh. Bolehnya untuk apa? Syiar. Untuk sugesti, untuk rangsangan. Siapa yang dirangsang? Orang yang sirik, medit, pelit, betitil, bakhil, kuceren jelantir, kayu upil kudanil. Nah, gue sasaran iki gue. Kadang masyarakat ana nyekel duit ning dibendung bae. Bu. Halo.
Rezeki gue kayak kali, kayak apa? Kayak kali, kayak sungai. Sungai sing bersih mesti rata-rata kaline banyune mili. Sungai ingkang bersih mesti airnya ngalir. Mulane anggere sungai kok ngalir mili niku banyune bersih, niku adalah sungai yang sehat. Sing akhirnya mili terus, tapi nek sungai kok dibendung mesti kotor, bahkan sarang penyakit. Tak ulang maning niki, banyu nek meneng mesti nggih sumber penyakit, ana nyamuk, ana lemut, mesti kotor. Apa? Ora laler barang, mesti isine akeh runtae karena dibendung. Tapi nek banyune mili, banyune ngalir mesti bersih. Rezeki begitu. Rezeki gue kayak wedange mumpuni nyelang gue botol. Ngemek rok nyong, ya Allah, kadar rembe ngemek be pada curiga nemen. Pokoknya dinung ya jatai nyong ora apa-apa. Ibarat niki banyu nang botol. Nek banyune ke ora tak inum, mestine ya panitia ora bakal ngejog. Timan pan dijog wong banyune be wutuh. Langgar banyune wutuh kok dijog, mestine kan bludag. Tau bludag enggak? Meluber. Wong banyune wutuh kon dijog. Mestine bludag pada karo rezekine sampean. Rezeki kok dipendung bae. Rezeki kok munggo dijagan-jagani bae. Keprek Gusti Allah pan ngejog. Wong ora milih. Nek mili mestine Gusti Allah ngejog niki nek banyu tak inum nang nyom mestine panitia oke mumpuni ben ngajine nganti jam 2 tambahi maneh ke wedange. Pada bae karo kaline kula jenengan, tapi angger kali kok dibendung mon isine malah meluber mbludak ora karo-karon malah ora manfaat. Mulane kena apa? Rezekine kula panjenengan sedaya ki kon kaya dene selang. Disampek-sampek nang karo masyarakat, disampek nang karo wong-wong sing membutuhkan. Maka sedekah yang diumumkan itu baik, tapi Gusti Allah ngendikaken jauh lebih baik diam-diam saja gone sedekah. Sebab nopo? Sedekah yang diumumkan memang apik tapi kan samar-samar. Kenapa samar-samar? Hanya hati kita yang tahu soalnya. Sedekah ikhlas apa orane hanya kita saja yang tahu, nun sewu pangapunten. Sehingga kuwatir mbok kok kecampur riya, kecampur pamer, maka sedekah yang diumumkan baik tapi jauh lebih baik ketika sedekah secara diam-diam. Inilah yang namanya kula panjenengan sedaya duwe celengan swarga. Maring masjid mbuh ana sing weruh mbuh langkah sing weruh kowe nyangking 5.000 cempluna maring kotak amal. Ora mung Muharram tok. Saben 2 minggu sepisan mari nggone bocah yatim karo nggawa dhuwit 20.000 anake nggo tuku es. Buana sing weruh, buana sing weruh niku jenengan wis duwe celengan swarga. Alhamdulillah. Wong pinter karo wong cerdas kue beda. Pinter niku karena dilatih, pinter niku karena sinau, pinter niku karena belajar. Tapi menawi cerdas niku karena keadaan. Cerdas niku tidak hanya dari gen keturunan, cerdas niku kondisional. Wong nek tesi urip kaya kula jenengan niki diarani nembe bisa mikir pinter. Tapi nek wis mati jebule nembe bisa mikir cerdas. Bukti nyata nggih ngarep takon karo sing esi urip. Bu, assalamualaikum. Ibu-ibu masih ambekan? Bate si urip. Nek nembe urip isa mikir pinter, tapi nek wis mati nembe bisa mikir cerdas. Bukti nyata. Antara emas sekarung karo ban bekas, secara nilai harga niku lewih larang ban bekas nopo emas sekarung? Emas sekarung gue jawabane wong pinter. Jelas dong, ban bekas karo emas sekarung bocah TKP bisa mikir. Jelas lewih larang emas sekarung. Tapi ternyata Pak Lurah Samsudin salah. Nyong kan udah warga kene. Ngarani salah kan biyen ora melu nyoblos.
ternyata ban bekas karo emas sekarung lewih larang emas sekarung secara nilai harga. Tapi Pak Lurah Imamuddin nggak bisa berenang, kecemplung belumbang. What is a belumbang? Belumbang is a kolam. You know kolam? Ah yes, I do Pakdel. Ban bekas karo emas sekarung lewih larang emas sekarung. Tapi Lurah Imamuddin ora bisa berenang, kecemplung blumbang jero. Ora bisa berenang, kon milih antara ban bekas karo emas sekarung. Kira-kira lewih milih emas sekarung apa ban bekas? Gue jawabannya wong cerdas. Lah siapa sing jawab maning? Liciknya kita, ban bekasnya kecandak, emas sekarungnya digondol. Licik jenenge. Ban bekas karo emas sekarung lebih larang emas sekarung. Tapi ternyata nek wis lagi keadaane kepepet, jebule lebih berharga ban bekasnya ketimbang emas sekarung. Pada karo urip niki niki. Dipikir-pikir kan mending enak nang omah, Bu. Nang omah nyetel TV, nyekrol HP, karo live TikTok, dalam Facebook, goreng bakwan malah galdina lah, coba pening galdina. Ya jam 11 kayak gini kan lagi nonton Ku Menangis. Tapi nang apa sih jenengan malah panas-panasan rawuh temeriki keduman snack ya ora rata. Sangu duit ya langsung tek go jajan. Ya keringetan, bedake luntur, celake blobor. Nikilah kula jenengan sedaya pancen lagi golek ban bekase. Tapi kan sewektu-wektu kita pancen akan tenggelam. Tenggelam maring endi? Maring jero kuburan. Maka ban bekase adalah pitulungane kula jenengan. Mungkin jenengan rawuh wonten mriki ana sing niate pancen mung sekedar kepingin nonton mumpuni jajal tek tilike si merongos apa ora. Awis ayu. Isara merongos. Ya Allah, rayu kepreng dina-dina keramas kaya rayu. Mungkin jenengan rawuh wonten mriki karo putrane jebule duit entek monggo tuku jajan kuwi sulih ganjaran. Mlakune jenengan setiap langkah ulih ganjaran. Mungkin ganjarane ora kena nggo tuku gelang, ora kena nggo tuku ali-ali, ora kena nggo tuku sawah, tapi kan mengko, Bu. Wong pinter karo wong cerdas katon mirip jebule beda. Pinter, ya Allah, jebul nang kene ya menungsa barang ya. Assalamualaikum. Jan gone ngajeke piknik tamasya. Gawa caping anu lebar panen. Masya Allah, alhamdulillah. Bar agi panen. Soale manjing ngaring sanjar kene ndelok kanan kiri, masya Allah, jebule sanjar tanah subur, masyarakate makmur, tepuk tangan dingin. Kami harap warga masyarakat Tegal, warga masyarakat Kabupaten Brebes yang notabene adalah petani, ya petani padi, petani palawija, ojo sampai kula panjenengan sedaya sampai ngerusak lingkungan alam. Soale ternyata Gusti Allah maringi rezeki alam Kabupaten Tegal niki alhamdulillah ditanduri apa bae tukul, nggih mboten? Mulane niki arane dalan wis alus ke dalane kita nggone Desa Dukuh Damu. Betul Pak Lurah? Dalane alus maka gari dijaga dalane. Dengan cara apa dalan nggone dijaga? Contoh niki drainase. Apa itu drainase? God. What is a God? God is a kalenan. Cara kene kalenan.
Ternyata arane dalan, arane cor, arane aspal niku ternyata bisa gampang rusak kalau mboten nonton yang namanya aliran air. Lah kalenan kuwi dalan banyu, dalan banyu. Lah dalan banyu iki supaya banyune orang rusak karo arane tanah, supaya orang rusak aspal, orang rusak cor, amangka diwehi dalan banyu dewek supaya apa? Aspale rada awet. Tapi menawi drainase kalenan kudune nggo liwat banyu kok disumpel sampah. Sampah cara kene apa arane? Sampah. Cara Cilacap runtah. Ana sing nyebute uwuh, nek cara kene runtah. Menawi kalenan nggo dalan banyu kok ternyata disumpel runtah, amangka menawi dalan banyune pas lagi banjir kok ternyata disumpel runtah, aja kaget. Akhirnya banyune dolan mari ngomahe sampean melu medang bareng. Arane banjir. Lah banjir ki sing lagi rame nang Indonesia napa malih sederek-sederek kita wonten ing provinsi Sumatera, baik teng Padang, teng Aceh, teng Medan, teng Sibolga. Maka didongake mudah-mudahan sederek kita wonten mriku sing sampun kapundhut wonten ngasane Allah dipun paringi padang jembar kubure, digampilaken hisabe. Keluarga-keluarga korban mudah-mudahan dipun paringi tabah lan seluruh masyarakat Indonesia saged bersinergi untuk membantu wonten ing korban bencana menika. Mulane kita sing wonten tanah alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kue talam bungkusai kuning sing jawab salam muga-muga bisa meteng maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam wite cengkeh sing jawab salam moga-moga duwite akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alallahu wa iyyakum zumratus minas shalihin salimin fi rahmatin wa fi barakatin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi waqtin wahin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il ala ila yaumiddin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nas wal hijaratu 'alaiha malaikatun ghiladun sidatul la ya'sunallah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadzah ingkang tansah kawula hormati nuninjing kang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Gus Munaim ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Abdul Muhyi, so dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Fatah Yasin ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Muhtamid, ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Abdul Ghafur SPD.
Wabil akhos dumateng akhinal kiram al Ustadz Sutaryo ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kawula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai wonten ing tlatah Dukuh Makdamu ingkang boten waget kala sepat asma karimipun saestu boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih kandat kinurmatan. Wabil akhos kepada forum komunikasi pimpinan kecamatan Lebak Siu, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Endro Susilo Esos MM hadir kanthi langsung ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang kula muliaken. Wabil akhos dumateng sedaya aparatur pemerintah desa Dukuh Damu, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak S Imamuddin selaku kepala desa Dukuh Damu saha ketua tim penggerak PKK saha sapunggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kadis, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten Dukuh Damu, mugi-mugi berkah pangkat dadosaken manfaat ugi nambahi maslahat Allahumma. Wabil akhos kepada ketua panitia penyelenggara pengajian akbar warga Sanjar, saya minta tepuk tangan dulu dong buat panitianya, Masya Allah. Semangat kontribusinya luar biasa, mangan pepaya dicampur tomat, mangan gurame sambil berlayar. Panitia tansah semangat karena klambi seragamnya anyar-anyar. Mudah-mudahan sedaya rencang-rencang panitia warga Dukuh Sanjar ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, diparingi sehat panjang umur ingkang manfaat barokah, dijauhkan dari wabah musibah, dadi masyarakat sing ahlul ibadah Allahumma. Wabil akhos dumateng Tanfidiyah Suryanang Dotul Ulama Ranting Dukuh Damu, pimpinan muslimat, pimpinan fatayat, keluarga besar Majelis Taklim se-Desa Dukuh Damu, Bapak Ibu guru saking sekolah dasar wonten Dukuh Damu ingkang tansah kula hormati, boten supe dumateng keluarga besar Tanfidiyah Suryanang Dotul Ulama, rencang-rencang GP Ansor, rekan-rekan Banser ugi Garfa ingkang tansah kula hormati, Jamaah Maulid Simtuduror, pemuda Karang Taruna, Ikatan Remaja-Remaja Masjid Musola wonten Sanjar Dukuh Damu ingkang kula banggaken. Mboten supe dumateng para agnia dermawatur, mudah-mudahan para dermawan donatur dipun paringi sehat panjang umur, dipun paringi mawaddah warahmah wasakinah, diparingi dzurriyyah sholih sholihah, sumrambah dumateng kita para jamaah Allahumma. Para tamu undangan sing sami kipas-kipasan mergo kepanasan, senajan duduk lemprakan ra keduman snack jajan, mudah-mudahan keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan. Bebasan setara bakalan doyan dedem tarandulit malampir ora mampir nyiplat ora klet grandong ora condong panaspati ilu-ilu ora pada melu semingkir kabeh. Rawe-rawe rantas malang-malang putung mengko pengajane tuntas Pak Lurah njaluk diambung pulurah ora diambung mumpuni. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala nabi Muhammad. Gusti Allah ngendikaaken innal insana khuliqa halu'a. Sak temene menungso niki makhluk sing senenge ngeluh, diparingi panas dersula, diparingi udan ya dersula, giliran diparingi udan karo panas gone ngarani jare udan kethek. Sembarangan banget menungsa. Umpamane kok siang hari ini diparingi panas, mesti masyarakat Sanjar ngucap wala, warga Sanjar nanggap mumpuni malah udan. Ketara ge Pak Lurah karo panitia kelalen orang balang nasempak marang payon. Seumpamane wingi udan kok saiki terang, mesti panitia lan masyarakat ngucap wah Sanjar jan jos temenan, nanggap mumpuni diparingi terang, wong wingi udan kok siki terang ge jan Sanjar nganggo dukun ngendi ge. Innal insana khuliqa halu'a. Sak temene menungso niki pancen makhluk sing senenge ngeluh. Mulane tak pikir-pikir jam 10:30 kan paling enak nang omah goreng bakwan nyekel remote karo pijet-pijetan. Nggih to, Bu?
Lah di bawah terik matahari Pak. Sekedap kula saged nyuwun mik mawon apa nggih? Sakjane niki mike nggih anyar, sing nggih mumpuni malah niki janesi mambu plastik niki, Bu. Tapi jebule ngapunten Pak, kadose niki napa bilih setrume napa nggih apa kula sing kakien gerak? Ujarku agi kalem banget ki mumpuni. Angin. Oh, siap. Ngangge mik mawon nggih, jangan pakai wireless. Ngapunten ingkang kathah. Bismillah. Cek cek 1 juta. Ya Allah. Ngecek tok 1 juta Pak Camat larang banget nanggap mumpuni. Shallu ala Nabi Muhammad. Secara kacamata nafsu dunia 10:30 di bawah matahari terik panas sampai jenengan lungguh sampai tiker plastik nggo alas. Rawuh teng mriki ikhlas ora keduman snack jajan sangu duit langsung telas. Paling enak kan mending gelelengan nang omah ya Bu ya. Tapi kenapa jenengan panas-panas kok rawuh wonten mriki? Karena ternyata sebagai insan yang beriman kita sadar bahwa kita datang ke dunia dalam keadaan laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, maka kondur tengarsane Gusti Allah harus dalam keadaan bingkol bing salim. Kita tekak maring alam dunya keadaane apik, maka kondur tengarsane Gusti Allah juga harus dalam keadaan baik-baik. Maka sak jatine bahwa hakikate urip adalah nggawe amal apik. Tak ulangi Yusartina. Hakikate urip adalah akeh-akeh gawe amal sing apik. Soale jaman sakniki Bu, wong sing dosane akeh karo wong sing ganjarane akeh mlaku bareng katon pada bae. Tekulang. Wong banyak pahalanya karo wong sing banyak dosanya, zaman sakniki gue kembar pada bae langka bedane. Bukti nyata, sing salat 5 wektune jangkep jilbaban, sing ora salat 5 wektu ya jilbaban. Sing maca Quran mesti jilbaban, sing ora maca Quran ya jilbaban. Maring pasar sakniki jilbaban, mangkat senam karo nampa BLT ya jilbaban. Istri solihah mesti jilbaban, istri sing gatel karo bojone wong ya Setkin jangan ngeprok ya Pak. Tapi jenengan sing kelakuane apik merasa istri solehah jilbaban kok dipadakna karo wong wadon gatelan. Ya ora usah cilik ngati, berarti nyong wong wadon apik-apik jilbaban kok kembar karo wong wadon gatelen. Berarti nyong gone jilbaban sia-sia dong, ora Yusartina. Aja kemudian kita sing kelakuane apik jilbaban terus jilbabe diudari, ya ora. Soale ibarat kayak kie Bu, siang hari langit biru cuaca cerah, bahasa Jepangnya cuaca cerah gue terang gelentang, terang siang hari cuaca cerah numpak sepeda motor, lampu nang sepeda motor diagem pas siang hari kan lampune ora penting-penting amat. Wong cuacane cerah, lampu nang sepeda motor ngapain dinyalakna? Tapi walaupun lampu nang sepeda motor pas siang hari mboten nonton manfaate, kan ora mawi kudune lampu nang sepeda motor terus diprotoli. Soalnya nopo? Soalnya senja akan datang, malam mulai petang, gelap mulai merayap. Disitulah lampu teng sepeda motor niku akan kelihatan tujuan manfaate. Pada karo ganjaran niku lan jenengan
hari ini waktu urip nang alam dunya esi padang, ganjaran salat, ganjaran maca Quran, ganjaran gawe amal apik, ganjaran golet nafkah bersih, ora keton lan ora pati manfaat. Tujuane nggo ngapa? Tapi kan jenengan rosa mawi cilik ngati, ora usah kemudian ganjaran kita kok kelihatan sepele, karena senja kehidupan akan datang dimana ketika kita wis dipangan tanah ya diarani mati. Fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Lamun wis teka titi mangsa ajaling menungso ora bisa diundur, ora bisa dijokna senajan namung sesaat. Nek wis diarani mati ora bisa disangka-sangka, ora bisa dinyana-nyana. Bisa panjenengan duluan mumpuni keri bisa, atau kulo keri jenengan duluan monggo. Pada baik kan wis tekwalik niki nang nyong. Sing saiki bingung zakat ganjarane endi sih? Kita sedekah ora katon ganjarenane nang endi sih? Kula panjenengan sedaya puasa Ramadan ngempet nafsu, ganjarannya ora kena nggo tuku emas. Tapi walaupun ra penting-penting amat waktu ning alam dunia, yang namanya ganjaran akan memegang peran dan dosa-dosa mangke akan diperlihatkan. Mulane jebule wong pinter karo wong cerdas kue beda. Halo, halo, masih sadar? Alhamdulillah. Gangger panas-panas kayak kira-kira ngajene pan sedelat apa sing suwe? Masya Allah. Pak Camat, Pak Lurah jebule wargane jenengan nantang perkara. Ngajine badhe sing suwe. Suwe niku sampai jam pinten mangke? Jam pira? Jam loro. Jam loro sore. Ya Allah. Berarti salat duhure setengah telu. Modele wong Sanjar. Salat duhur setengah telu, mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Tanah ya kepenak, go nyambet gawe ya alhamdulillah gampang. Mulane niki kaya napa? Jebulane tasyakuran peresmian tempat pemakaman umum dan santunan anak yatim piatu. Rasa syukure warga masyarakat wonten Dukuh Sanjar ingkang ternyata sami gotong royong saling ngawontenaken pengajian ini. Sing duwe duit ya urun duite, sing duwe tenaga urun tenagane, sing duwe materi ya urun materi, sehingga pengajian hari ini terbentuk saking keguyup rukunane warga Sanjar. Tepuk tangan dulu dong buat warga Sanjar, masya Allah. Sing keprok utangi lunas kabeh, sing hamine banter ketara utangi akeh. Moga-moga rezekine barokah. Allahumma. Akan datang di mana ganjaran memegang peran dan dosa-dosa akan diperlihatkan. Maka alhamdulillah dengan pengajian hari ini kita bersama sak derenge lanjut sampai jam berapa ya? Jam loro. Kalau nampi titipan amanah ini baru pemanasan soalnya. Nembe napa Bu? Pemanasan senajan wis panas ki pengajian nyong nembe pemanasan. Wong ngaji nganti jam loro sore njalukin jenengan. Ternyata niki ada informasi dari panitia bahwa ternyata pengajian hari ini memang tasyakuran warga Dukuh Sanjar ingkang alhamdulillah saged membangun tempat pemakaman umum lan santunan anak yatim piatu. Tapi ternyata memang pembangunannya juga perlu perawatan. Lah perawatannya juga perlu materi ingkang radi kathah. Maka pangapunten panjenengan rawuh wonten mriki kalau diajak sedekah kinten-kinten ikhlas mboten? Menawi ikhlas nanti kotak infaknya naik teng panggung 1. Nun sewu, akan saya mulai dari mumpuni terlebih dahulu. Kenapa kok saya harus ikut sodako? Soalnya kalau wis diomongi karo bojone nyong, suami saya bilang begini, ayang embeb bojo-bojone nyong kok kising protes mesti pengantin lawas, pengantin bodol, bodolan pengantin. Krung ayang bebek geli jenengan.
Suamine kula pancen matur, "Dek, kita sangoni saka ngomah." Kenapa? Karena mbok nang pengajian ana tarikan infak. Dadi sing nggo infak duit saka ngomah. Supaya duit sing liyane ya uli berkah warga masyarakat Sanjar mergo sedekah bareng-bareng. Begitu kata ayang embebnya aku. Jadi dimulai dulu dari saya. Niki asisten Nyong. Walaupun asisten Nyong sing nyempluna duitnya, tapi kan duitnya Nyong. Lah Nyong tak takon, "Bu, Assalamualaikum. Ibu-ibu diajak sedekah ikhlas?" Masya Allah, berarti saking dalam nggih sangu duit. Ya Allah, disangoni bapaknya apa sangu dewek? Sangu dewek. Berarti terbukti nang donya ki memang ana duit lanang, ana duit wadon. Wong jenengane sing duwe suami be ternyata sangu dewek. Ora sangu dewek kepring duite dicekel nang jenengan, malah bapakne sing disangoni nang sampean. Oh ya Allah, moga-moga rezekine barokah. Monggo-monggo persiapan ngrogo dompet. Sing ora gak dompet utang disit karo sebelahe. Nyesuk ketemu sarutangi, monggo-monggo dirogo disit. Sebentar panitia yang bertugas mengko sabar, saya arahkan terlebih dahulu. Di pundut artone saya arahkan, rogohlah duit sing paling apik. Duit apik dudu sing abang, dudu sing biru, dudu sing ijo. Duit apik kue mas tato tum. Saya ulang, mas tato tum. Duit sesuai kemampuan. Singkirane lagi panen dan bar panen, gone sodaku ya sesuai bar panen. Tanahnya berhektar-hektar, gelangnya selengan nganti tekan kelek. Ali-aline sakeong-keong, kalungnya dawane tekan wudel. Masa sedekah kok 2.000? Kan isin karo wudele. Wis 2.000 disolasi maning. Ya duit tetap duit monine tapi Mas Tato tuh. Pak Camat nggak sedekah nggak apa-apa Pak Camat. Saya tahu kok kalau Camat kan 1 bulan gajinya cuma 7 juta ya Pak Camat ya. Itu saja sudah kepotong cicilan dan tagihan. Tapi nek Pak Camat ora sedekah ya isin, mumpuni tamu undangan ya sedekah. Pak panitia persiapan dulu, persiapan. Ibu-ibu sudah dipegang duitnya? Kalau sudah dipegang duitnya diangkat ke atas. Nah lumayan ke 5.000, 10 lumayan. Sing ditekem 2.000 kae. Wis ora apa-apa lah, sesuai kemampuan. Udah diangkat duitnya? Mangke wis diangkat. Duitnya tempelaken bibir, orang gue dikunyah, dilantari doa. Ya Allah, lantaran sedekah niki moga-moga kula sakeluarga badane sehat walafiat. Anake kula soleh-soleha, keluargane kula adem ayam tentrem, dijauhkan saking segala musibah, dijauhkan dari segala bencana, dijauhkan dari segala hukum maksiat. Keluargane kula sregep ngibadah, enteng lakoni ibadah, kerjane kepenak, duwite halal, artone dicemplungaken. Ngaten nggih? Pokoknya hajatin jenengan opo silahkan dilantarakan kalian doa sedekah menika wau. Sing lagi ndek penyakit ya Allah, lantaran sedekah niki moga-moga penyakit klondang diangkat oleh Gusti Allah, badane klondang sehat, sehate nggo sanggung ibadah, artone dicemplungaken. Ngaten nggih Bu? Monggo Ibu panitia kotak infake dideraken kalian diiringi kalian sholawat sesarengan. Shallu ala Nabi Muhammad. Kanthi sedekah panjenengan Allah telah berjanji in ahsantum li anfusikum. Wong nandur apik mesti bakal panen sing apik. Allahumma. Hari ini panjenengan sedekah berupa uang, duit, arta yatra. Maka Gusti Allah mengembalikan kalih panjenengan tidak berbentuk arta malih, tapi digantos kali Allah bentuke badane sehat. Sehate walafiat, anake soleh-soleha, keluarganya adem ayem tentrem, usahane lancar, karirnya bagus, diguyup rukuni tetangga. Niku ganti saking panjenengan sedekah nggo nolak bala narik rizki kang beto manfaat maslahat. Allahumma.
Yang kedua, grup rebananya niki santri-santri dari mana? Dari Sanjar mawon. Niki saya sawer dulu monggo untuk anak-anak rebana nggih. Sami-sami pinter nggone mangsul ya, rasa repot-repot tapi ditampani. Ya ngapunten Mbah Yai, Pak Yai, Pak Lurah, Pak Camat, ketimbang nyawer biduan kan mending nyawer santri. Lho cacah jaman saniki Bu mboten namung teng kota tok sing pada tongkrongan. Lare-lare dusun wong-wong kampung mawon nggih nun sewune sering do tongkrongan ketimbang malah isine do HP-an mawon, game-gamean mawon. Kan mending latihan nabi rebana. Mudah-mudahan tambah mocok sholawat, tambah istiqomah, tambah mahabbah, tambah syafaah. Amin Allahumma. Yang berikutnya saya harap ngapunten, niki kan cuacane rada adem. Adem napa panas? Cuacane rada panas, dados kula suwun ngajinya ini yo man arafa nafsihi man arafa rabbihi. Wong nek bisa maca dengan kemampuan badannya sendiri, berarti iku tandane bisa maca apa sing dadi kekarepane Gusti Allah. Contoh, wong ngerti-ngerti duwe hipertensi, kepanasan meneng bae. Ketika memang badan punya riwayat penyakit, rada kurang sehat, usia lansia, terus saya harap panjenengan cari lokasi yang teduh. Kados niki nun sewu malah kepanasan do rasa plastik nggo payungan. Ya niki jenenge kreatif lah, mboten masalah. Soalnya ngapunten ingkang kata, nek panjenengan menjaga keselamatan jiwa berarti tandane panjenengan ya telah melaksanakan apa sing dadi mandate Gusti Allah. Allah nitipaken badan dijaga kanthi apik, niki berarti jenengan ya melaksanakan perintahe Gusti. Jadi kita ngajinya kondisional. Kalau panas monggo panjenengan saged pinara wonten lah niki pos kamlinge insyaallah lokasine tesi Jembar. Monggo-monggo saged kali radi mlebet ibu-ibu mboten napa-napa amargi cuacane radi lumayan. Kan ngajine sampai jam pira mau? Jam 2. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah Allahumma. Lanjut. Terus tasyakuran pemakaman tempat peresmian tempat pemakaman umum plus santunan anak yatim piatu niki adalah kula panjenengan sedaya gawe ganjaran, gawe amal pahala, numpuk ngamal sae karena jebule pancen Kanjeng Nabi ngendikaaken arbaatun min kanzil jannah. Ternyata sorga itu punya perbendaharaan. Bahasa simpele perbendaharaan iku tabungan. Bahasa Cinane tabungan kue celengan. Ibune buatin mumpuni bocah kok lenjeh temen. Jane nyong setelah bojo ya diomongi nang bojone nyong ora dilenjeh-lenjeh Bu. Tapi nabi men maning ya nek ora lenjer ora uli akeh jamaah maksudnya salu ala Nabi Muhammad. Ternyata surga punya 4 celengan. Apa celengane swarga? Yang pertama ikhfa'us shadaqah. Saya ulang, ikhfa'us shadaqah, menyamarkan sedekah diam-diam. Tulis Bu, ngasto buku napa mboten? Kebiasaan. Sing tengah, halo Bu, gawa pulpen apa mboten? Nah gawane apa? HP. Pantesan story WhatsApp kebek gambare mumpuni. Ora masalah wong niki pancen zamane zaman HP. Jangankan ibu-ibu sosialita, jangankan ibu-ibu muslimat, wong ari ngalas pinggawa HP. Bayi nembe lahir beceklan HP. Nggih ta Bu? Sing terpenting jenengan ibu-ibu pegang HP ya moga-moga HP-ne sing manfaat.
Hari ini jualan baju lewat HP, jualan baju muslimat lewat HP, dodol perabotan lewat HP, adol panganan lewat HP, jualan skincare lewat HP, nganti dodolan odol be lewat HP. Ya ora apa-apa, muga-muga ibu-ibu sing pada pinter nggawe HP, HP-ne sing manfaat. Allahumma. Apalagi zaman saniki ada yang namanya Facebook Pro. Saya harap ibu-ibu yang punya akun Facebook Pro, silahkan Anda membuat konten, karena ternyata dari konten Facebook Pro menikah panjenengan angsal cuan, angsal hasil, angsal gaji. Tapi yo menawi konten sing ditonton kok ternyata ditonton karo masyarakat, kami harap yo tontonan yang edukatif, tontonan yang sesuai norma adabe wong Islam. Aja sampai dumeh jenengan ben ditonton karo wong pirang-pirang menghasilkan duit, tapi kontennya konten yang mempermalukan diri sendiri, konten-konten yang kurang sae, kurang sopan. Maka nun sewu sangat kalau hari ini NU niku sedang tidak baik-baik saja. Sing dhuwur karena NU lagi kena angin. Mulane kita sing nang ngisor ya rasa bingung-bingung, tetep teguh gandulan waton. Jenengan arep meriksani pengajian Kiai sinten mawon monggo. Seniki teng YouTube jenengan kan gari milih arep Kiai Haji Anwar Zahid apa mumpuni apa solawatane karo sareng Az-Zahir sing NU, ayo kita midhangetaken Gus Baha, Gus Kausar. Ya Muhammadiyah silakan Ustadz Adi Hidayat, Ustadz Abdul Somad. Yang terpenting kalau sudah ngaji teng YouTube atau jenengan non sewu mengidolakan kiai sing jenengan tunuti nang YouTube, jangan kemudian Anda membandingkan dengan ustadz kampung. Contoh, dumewis ngaji karo Ustadz Adi Hidayat banding-bandingna karo Ustadz siapa? Tamin, Ustadz Mustamil ingkang pun dipiyantunipun menika. Dumewis ngaji karo Ustadz Abdul Somad jenengan banding-bandingaken karo Ustadz Mustamil. Lah nek ngaji karo Ustadz Mustamil jangan ngantuki. Suarane grendang-grendeng ora genah. Ngajine ora lucu, ora seger. Ngaji gede boseni nemen karo Ustadz Mustamil kae. Jangan kemudian kita ngaji teng YouTube terus membandingkan karo ustadz kampung. Dengan adanya, maaf ya, NU sakniki lagi keterpa angin Pak Camat. Justru mari ustadz kampung kita jadikan idola. Kenapa ustadz kampung kita jadikan role model, idola bagi anak-anak teng kampung? Karena ustadz kampung justru punya titel Asyhadur Ruh. Saya ulang, titelnya Ustadz kampung niku Asyhadur Ruh. Sekali berdoa, doanya paling dekat dengan Tuhan. Sekali dongane paling perek karo Gusti Allah. Kenapa? Karena Ustadz kampung mulang ngaji tanpa rasa pamrih. Pamrih Ustadz kampung mung siji, masjide jamaah akeh, musola langgare tetep go ngaji rutinan. Anak-anak kampung tetep ngaji teng TPQ teng Madin. Kuwi tok pamrih. Mulane aja nyepelekna ustadz kampung, sebab ustadz kampung niku tombak utama nang masyarakat. Kita kenal huruf hijaiyah marga ustadz kampung. Kita bisa maca Al-Qur'an marga ustadz kampung. Nggih mboten? Kula panjenengan ngerti tertib wudu niku mergo kiai kampung. Bisa ngerti urutane sholat merga ustadz kampung. Ulane aja pada nyepelek nah karo ustadz kampung. Ustadz kampung sekali dongane paling perek karo Gusti Allah karena mulang ngaji tanpa rasa pamrih. Paling mulang ngaji gede-gedene jenengan ngamplopi Ustadz Mustamil 50.000. Akeh-akeh jamaah wong 7, sing ngaji paling gede-gedene wong 9. Paling akeh 17 ekor. Ngamplop Ustadz Mustamil paling wong gede-gedene 50.000.
Justru iku sing marakna dongane Ustad kampung ki langsung tembus langit pitu. Nyong karo Ustad Mustamil amplope gede, amplope mumpuni. Tapi masalah ampuh doa lawi ampuh doane Ustad Mustamil ketimbang dongane mumpuni. Tepuk tangan dingin kok. Kenapa nyong karo Ustadz Mustamil doane lebih ampuh Ustadz Mustamil? Karena non sewu doane mumpuni ora pati ampuh karena lambene mumpuni sing arep-arep amplop. Ki lambe sing marakna dongane nyong rampuh ye. Mulane aja nyepelekna Ustadz kampung. Ustadz kampung mulang ngaji tanpa rasa pamrih, ora kepingin terkenal, ora kepingin viral, ora kepingin FYP nang TikTok, ora kepingin diliput YouTube, ora kepingin manjing TV, ora kepingin melu lomba dai aksi Indosiar, ora kepingin. Takon ke karo Ustadz Mustamil, ora kepingin numpak mobil Pajero anu ora duwe. Udu ngece. Justru saking nikilah doa-doa Ustadz kampung niku langkung ampuh. Mulane panjenengan aja nyepelekna Ustadz kampung. Dengan hari ini media sosial wakeh banget Ustadz anyaran. Tujune bae mumpuni mandan lawas. Ustadz anyar, gus-gus anyar, nun sewu. Yo bukan saya niku menyepelekan dengan kapasitasnya itu, tidak. Tapi justru dengan adanya kabar-kabar sing ora apik nang media sosial tentang pemuka agamane NU, justru mari kita balik maring kampung. Ustadz kampung kita jadikan idola supaya apa? Berkahi karo desane. Allahumma. Mungkin hari ini banyak bencana dan musibah, salah satunya tidak hanya karena kita manusia yang serakah, kita yang rakus, tapi gini wow, kita menyepelekan guru-guru nikulon jenengan. Mulane didongake guru-guru kita, kiai-kiai kita diparingi sehat panjang umur, rezeki sing barokah, ilmu sing manfaat, kulon jenengan keluberan berkah ngilmune. Amin Allahumma. Jadi yang nggak bawa buku, nggak bawa pulpen, nggak masalah. Saya tidak ada niatan mucal, tapi niat kita eling kinelingan. Ngaten nggih? Celengane swarga yang pertama ikhfaus sedekah, menyamarkan sedekah. Nek cara santri diarani sedekah demit, dudu sedekah pelit. Sedekah demit, ora kabeh wong bisa weruh demit. Wong bisa weruh demit jarene hidepe kon cabutin dingin. Berarti sedekah demit adalah tidak setiap orang bisa melihat wong sing sedekah niku wau, alias sedekah diam-diam. Memang Bapak Ibu wis dados sipate Gusti Allah, salah satunya Al-Ghani. Gusti Allah niku maha kaya raya. Mulane diantara kita memang ada orang-orang yang dilebihkan hartanya. Tapi bagi kita yang dilebihkan hartanya, ya nggak usah menjadikan kita njur tinggi hati. Sebab buah pepaya, buah kedondong, yang kaya raya jangan sombong dong. Yang sawahnya berhektar-hektar nggak usah sombong dong. Yang punya rumah lantai sewidak rolas nggak usah sombong dong. Sing gelangi selengan nganti tekan kelek nggak usah sombong dong. Yang umroh tiap tahun, haji berulang kali nggak usah sombong dong. Yang dilebihkan hartanya soal jabatan, yang jadi gubernur nggak usah sombong Nur. Yang jadi bupati nggak usah sombong Ti. Yang jadi camat nggak usah sombong Mat. Yang jadi kapolsek gak usah sombong Sek. Yang jadi lurah gak usah sombong Lur. Kenapa? Karena justru semakin kita tambah sugih, semakin kita sadar diri jebule wong sugih tanggung jawabnya gede. Kenapa wong sugih tanggung jawabnya gede? Mungkin bisa jadi kita yang ditinggikan hartanya, dilebihkan hartanya, mungkin kita niki oleh Gusti Allah dianggap selang.
Ke wong tek lewihna hartane ben bisa dadi selang. Mungkin kerannya niku Gusti Allah, sumber PDAM rezekine Gusti Allah, tapi kita niki dadi selang kon nggo nyalur-nyalurna maring wong sing membutuhkan. Justru wong angger tambah sugih semakin ngerti tanggung jawabe gede. Lah sugih kuwi wong sing kepimen. Sugih itu belanja kebutuhan sehari ping 30 dina sebulan, ketemune pira per bulan. Nah ke bisa konangan antara sing sugih karo sing ora. Contoh kebutuhan dapur dalam sehari rata-rata gue tuku bumbu dapur lengat Jawa, gula Jawa, brambang, micin, uyah, nyangoni bocah sekolah, tuku gas LPG, bayar listrik, setor arisan, setor urunan muslimat, bayar urunan pengajian, bayar makom, apal nyong pada ibu rumah tangga. Satu hari rata-rata jatah belanja warga ibu-ibu nanggone sanjar gue 300.000. 300.000 sedina kakean apa cukup? Kakean 300.000 sedina kakean. Oh pancen wong adon sanjar ki ora kena diajak kompromi. Ki ya bisane aku ngomong jatah belanja sedina 300.000, aku lagi belani sampean. Ben mengko tekan ngomah jatah belanja ring jenengan kowe ditambahi. Dadi 300.000 kakean. Ya wis sedina 50.000 cukup. Hari kurang 50 kurang 300 kakean. Kayak gila ngger takon karo ibu-ibu sing nek numpak motor riting kanan belok ke kiri kayak gue pancen angel. Ya wis sedina 100 cukup. Mana sing kurang? Soale urung go skincare, tuku baju muslimat online shop. Ya wis sedina 200.000 lah. Ping 30 dina sebulan berarti sama dengan 6 juta. Dadi anggerana wong warga masyarakat nang sanjar ke pendapatan dalam 1 bulan kok mendekati 6 juta atau 5 juta lebih, itu sudah termasuk kategori wong sugih. Mohon maaf ya Pak Lurah, non sewu mohon izin saya mau bertakon. Maaf ya Pak Lurah, ini memang agak ranah privasi, tapi ya sedikit masyarakat boleh tahulah. Ngapunten Pak Lurah, ngomong-ngomong sudah berapa periode? Oh, nembe setunggal ya Allah, pantesan gering kayak gue ya Bu ya. Jebule nembe 1 periode. Kayaknya urung balik modal pancen ya Allah, kering kayak gue. Sing sabar ya Pak Lurah ya. Mohon izin mau bertakon Pak Lurah. Di luar Bengkok, ini di luar Bengkok. Di luar Bengkok sebenarnya lurah teng Provinsi Jawa Tengah itu gajinya berapa per bulan, Pak? Papa Dok, nembe kali ini anak lurah jujur nemen nang Kabupaten Tegal, Lurah Imamuddin, tepuk tangan dingin kok. Senetok lur. Ya Allah. Padahal sedina ibu-ibu belanja 200.000 ping 30 dina sebulan ke sama dengan 6 juta. Lalu Lurah Imamuddin mung 4 juta tok guys. Berarti kan kudune lurah sing nampak BLT karo PKH. Ya Allah sing sabar ya lur ya. Oke, jenengan kan karinya wang Bu. Lurah gue malah justru jan dina-dina moprol-moprol duit gue akeh nemen. Bayangna ya. Dina-dina gue anak proposal sumbangan masjid, sumbangan pengajian, sumbangan TPQ, sumbangan madrasah, urung sumbangan gawe makam anyar. Dina-dina gue minimal 500.000 gue metu dadi lurah. Padahal sebulan 4 juta 500 per dina lah. Jadi bersih kepala desa gue gaji mung paling 2.700.000 ya lur ya. Tak belani gue nyong, belani jenengan lur, kurang apa nyong gue belani sampeyan melu ngamplop ora. Melas wis pucat nemen kayak lur ya Allah. Cuma ya maaf ya Bapak Ibu,
Kita hari ini kalau melihat gaji kepala desa 4 juta niku mawonis entuk sumbangan sak werna-wernane, ada gaji yang lebih kecil lagi, DPR, Dewan Perwakilan Rakyat, yang sesungguhnya niku guru TK, guru PAUD, guru Rodotul Atfal, yang ternyata ketika kita nitipin anak tenggene guru TK, anak nangis sing ngeneng-ngenengi ya gurune, anak pipis sing nyewoki ya gurune, anak ribut nakal sing ngadem-ngademi ya gurune. Lah guru TK kok sebulan gajinya 200.000 tok guys. Iya pancen honorer, nyong ngerti honorer, urung P3K, urung PNS, tapi ngapunten ya, guru TK kok nganti sebulan gaji 150 nganti 200.000 paling gede gue guru TK. Soalnya kula niki gada TK, ngapunten Pak Camat, TK saya niki tenggene tempat kelahiran asal kula teng Cilacap. Jadi saya niku bangun gedung niki rencana jengge TPK awal mula, tapi ternyata TPK ne kula pun dados ada dari pihak Muhammadiyah datang ke saya NU, tapi alhamdulillah digendasari Muhammadiyah NU ya bersinergi. Muhammadiyah datang ke saya, malah Aisyah sing teko, Mbak Mumpuni nun sewu, kami TK Aisyah itu muridnya banyak tapi gedungnya niku kurang, sehingga ngapunten ingkang kathah, apakah boleh gedung TPK ini panjenengan sementara untuk ngaji anak-anak TK Aisyah. Akhirnya kula musyawarah dengan keluarga sehingga menghasilkan hasil musyawarah, saya akhirnya ngucap mewakili bapak kula, nggih monggo ibu-ibu Aisyah, gedung kami kangge anak-anak TK Aisyah, tapi harus ada hitam di atas putih perjanjian. Kami khususnya kampung kula niki beramaliyah NU, ada yang Muhammadiyah paling cuma 1 rumah, LDII 1 rumah, dan mayoritas 98% niku adalah warga Nahdliyin. Sehingga silahkan TK-nya TK Aisyah, tapi gurunya adalah dari muslimat, dan yang diajarkan amaliyahnya Nahdliyah, kula matur ngaten niku. Sehingga ternyata saya kira orang Muhammadiyah akan menolak, tapi jebule malah Aisyah ngucap boten napa-napa Mbak Mumpuni, malah justru kami seneng antara NU dan Muhammadiyah malah berkolaborasi untuk mendidik anak-anak, sehingga alhamdulillah, oh ya tepuk tangan di situ apa-apa matur nuwun. Sehingga alhamdulillah sudah hampir 6 tahun niki kami meluluskan TK Aisyah tapi beramaliyah NU dan gurunya adalah muslimat. Karena ngapunten Pak Camat, hari ini saya berpikir bahwa dewasa itu adalah ketika kita benar-benar berpikir secara bijaksana, yang akhirnya angger wong pikirane kok adem kanthi sabar, insyaallah Gusti Allah maringi dalan. Sehingga kula ngertos kiambek jebule guru TK niku ya Allah wis gajine 150 juta 150.000, tanggung jawabnya gedene luar biasa guru TK niku. Bayangna ya, nyong pernah diundang soalnya pengajian kok nyeramai bocah TK nyong Bu, nembe salam, ya Allah bocah pating pecicil nemen Bu, ana sing rebutan tas, ana sing rebutan dot, ana sing rebutan rambut, ana sing jambak-jambakan, ana sing kayang be karo salto. Akhirnya ngucap karo bu guru, "Nggih, kepimen nyong arep ceramah jajal wong ngurung ceramah be bocah pecicilan banget iki nggih. Jajal ki Bu Guru dikondusikan terlebih dahulu kersane niki bocah bisa nggo ngaji." Akhirnya guru TK maju nang ngarepe nyong, guru TK-ne langsung ambil alih. "Anak-anak, dengarkan ibu ya, sikap anak soleh." Dok, bocah meneng kabeh Bu. Nyong buatin pawange nggih pawange. Lah tanggung jawab gedene kaya iku kok sebulan gaji niku mung 150.000 rupiah nganti gede-gedene 200.000 rupiah. Ya si mandan mending lah kepala desa yang memang orang nomor 1 teng desa bayaran sebulan 4 juta. Ana sing leuwih kebangetan, wingi DPR RI sebulan 110 juta arep nggo ngapa? Bareng-bareng nggih. Guru TK sebulan 150.000, lah DPR RI sebulan 150 juta arep nggo ngap.
kos-kosan DPR tunjangane per wulan kuwi 50 juta. Ki kos-kosan kaya ngap? Bukan iri, cuma nun sewu, semakin kita kaya, semakin kita sugih, semakin kita sadar zakat adalah terikat haul dan nisab, infak niku terikat keadaan dan kemampuan. Tapi kalau sodakoh tidak terikat apapun. Jadi siapapun kita dan bagaimanapun keadaan kita, mari kita bersodakoh. Yang kaya raya, yang setengah kaya, yang OKB orang kaya baru, yang OKL orang kaya lama, sing sugih temenanan utawa sing mandan sugih, ayo bersodakoh. Soalnya nopo? Memang ada satu ungkapan, wa khairu sodakoh linafdil hayyah, saapik-apike sodakoh adalah yang kanggo nyambung nyawa. Pak Camat tanda tangan proposal untuk mendandani jembatan yang go liwat, go aktivitas sing sekolah kepenak, sing nyambut gawe kepenak, kuwi linafdil hayyah, go nyambung nyawa. Pak Lurah tanda tangan ACC pengaspalan jalan, Simone liwat gawa gabah penjelat-penjelut legok menos, didandani aspale, kerjane kepenak, ekonomine lancar, linafdil hayah, ke nyambung nyawa. Jenengan sing duwe banda, mulane kita maaf ya kalau di sini ada orang Aisyah ataupun Muhammadiyah, wong NU niku identik sidik-sidik selamatan, sidik-sidik selamatan. Selamatan cara kene apa? What? Kendurenan. Apa? Kendurenan orang mikin jenan matur apa? Selamatan kepungan. Apa sing mandan jelas? Orang-orang jelas jenan matur. Apa Mas? Apa Mbak? Tahlilan. Iya nyo ngerti Pak, kendurenan wis. Tapi ki nyebute ora kendurenan ibu kiye, mulane mbok ana basa liyane kaya iku ya Allah, ngegas nemen Pak Haji. Soalnya begini, Indonesia ada 720 bahasa yang berbeda. Ada daerah nyebute kepungan, ada yang nyebute kendurenan, ada yang nyebute selamatan, ada teng Temanggung nyebute bancaan. Kuwi nembe Jawa Tengah kuwi. Urung maring Jawa Timur beda maning. Wong ayam ingkung cara Sunda ayam bekakak, ayam panggang ayam cara kene. Nek cara nggon daerah Temanggung beda malih, masih satu provinsi saja sebutannya beda-beda. Nyong wong Cilacap biasa nyebute kendurenan, selamatan, kepungan. Tindah maring Temanggung dadi wong Temanggung nembe ngerti ana bancakan. Dalam ya mulane kok dhisik sabar ki di Temanggung kudu kene. Ora ditakoni karo semaur, takoni ora genah. Gemes nemen yang rasane. Nang Temanggung arane bancakan. Kok dingin nyo akhirnya takon sampean, akin jelas nang karo sampean. Nang Temanggung sedela-sedela iku bancakan. Mari meriang bancakan, tuku sawah bancakan, montore anyar bancakan, bocahe sepitan bancakan, anake mantu rabi bancakan, meteng bancakan, meteng maning. Lah kejere pegatan ya bancakan. Ternyata bancakan nang Temanggung niku jan sederhana nemen. Dadi ana sing arane sega megono. Nek nang Pekalongan megono iku adalah gori, tahu gori enggak? Kodisi cah. Oke, gori karo cecek satu jenis tapi kuwi beda usia. Sing tesi pentil kuwi arane babal. Pada karo kene. Sekakange babal kuwi gori. Gori kuwi enak-enake dioseng karo disanten, nyambel terasi karo goreng wakasin. Kencot banget ki rasane. Kuwi gori sing lagi enak-enake dimasak. Sekakange gori arane cecek. Wis mateng arane nangka. Kayak gue Yusartina.
jenengan korep nantang ahli bahasa yang bisane bayarannya larang dan ahli bahasa sombong setitik ora apa-apa. Nang Pekalongan megono iku gori sing dicacak diparutna kelapa karo bumbune bumbu kencur. Kowe megono nang Pekalongan, pindah maring Temanggung megono nyebute padak tapi jenisnya beda. Nek nang Temanggung megono iku ternyata urap lembayung. Tahu lembayung kan? Nggih, sejenis godhong kacang tapi beda maning, anawi tanduran khusus nggo lalapan arane godhong lembayung sing diurap terus dicampurna kuletna karo sega arane dadi sega megono khas Temanggung. Menurut kula tak pikir-pikir ya, walaupun sedelat-sedelat bancakan, sedelat-sedelat selamatan, sedelat-sedelat kendurenan, sedelat-sedelat kepungan, tapi ternyata makanannya namung nasi dicampur urap kluban lembayung. Kan biasa bae kowe panganan. Malah bocah zaman sakniki niku ora doyan panganan-panganan kayak gue. Malah biasanya dibageni ana sing ngucap, "Lah, boseni nemen kayak panganan ya." Akhirnya malah gompan ayam. Menurut orang yang bukan NU kelihatan sia-sia. Tapi menurut NU, wa khairu shadaqah linafdil hayah, bareng kue sega ora kepangan, ora dipangan nang menungsa, akhirnya basi nggo empan ayam, ayamnya dadi urip, tetep niku shadaqah linafdil hayah, nyambung nyawa. Mulane wong NU itik-itik mesti slametan, itik-itik kendurenan dalam rangka bentuk daharan sing nggo nyambung nyawa. Syukur malih zaman seniki ana sing anyar. Saniki kepungan selamatan kenduren wis ora nganggo masakan sing dimasak tapi mentahan. Nggih Bu nggih. Nek biyen repot gawe tumpeng ayam panggang, panggang ayam, ayam mingkung. Seniki tumpenge diganti beras mentah. Ana super mie, nggih Bu nggih. Ana lengah Jawa, ana gula, ana teh. Betul. Ayam ingkunge panggang ayamnya diganti karo super mie rasa ayam bawang. Sing penting ana ayame mambu amis ya wis lah. Kenapa kok mawi itik-itik sodakoan? Karena kami berprinsip yang nggak punya harta, yang nggak punya lebih ngilmu, maka sodakoh linafdil hayah untuk nyambung nyawa. Sampai jangankan nggak punya daharan tumpeng ayam mingkung, sekedar air putih nyandingi wong acara yasinan nang omah, acara dibaan nang omah, niku yang diwastani sodakoh nyambung nyawa. Sampai jenengan yang nggak punya harta, nggak punya ngilmu, nggak punya duit, orang duwe telo, orang duwe telang go sodakoh, maka tabassumuka, senyum di wajah panjenengan, fi wajhi akhika, kepada saudarane panjenengan, laka sodakoh, niku diarani sodakoh. Sing ora duwe duit, ora duwe barang, ora duwe harta, silahkan sodakoh dengan cara senyum, wajah sing sumeh, gemrapyak seneng takon. Dadi nek ora duwe duit nggo sodakoh, silahkan nyengir. Ya gue termasuk ke sodako ring nyong jenengan. Nyengir tok bidarani sodako. Hanya di agama kita sodako paling murah, sampai senyum saja diwastani sodako. Maka Gusti Allah memberikan apresiasi setinggi-tingginya kepada orang-orang yang suka bersodako dengan ucapan langsung tanggene Al-Quran, ing tubdus sodakoti fani'immahiyya. Ternyata sodakoh yang diumumkan itu baik. Halo, halo, jebule Gusti Allah sing ngendikan langsung sodakoh apa? Lamun gak mau persis 10:30 niki jebule pun jam 12, berarti pun cukup niki nggih? Kan wis sejam 30 menit, berarti pun cukup. Dereng sing nyukupaken Gusti Allah. Sing ngasih kerasa durung cukup nanggap dewek, iki kok repot jenengan ki. Soalnya pancing ngapunten wau kula matur kali Ibu Panitia. Ibu Panitia kula mboten transit dulu, transitnya mangke setelah kula andap ngaos karena kula tanggung jawab, karena kula niki anggen sowan radi mepet wektale. Alhamdulillah malah Pak Camat, Pak Lurah sesarengan warga masyarakat pun kersa nunggu. Senajan niki kula wau badhe menyampaikan papat nembe siji berarti kurang telu, sing telu nggo ngesuk maning.
Ngumpulna duit maning wong Sanjar. Guyonan Pak, insyaallah ngajine nggih padha karo sing disampaikan Pak Kiai, tapi inilah kami warga Sanjar yang semangatnya luar biasa. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat warga Sanjar niki, mantep. Mudah-mudahan warga Sanjar kita semua yang hadir temriki ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kaparan sehat panjang umur, rezeki sing barokah, dijauhkan dari wabah musibah, pungkasan yusuk kanthi husnal khotimah. Amin Allahumma. Saya harap jangan kondur dulu Ibu, karena sak mangke 2 menit mohon doakan dimami oleh Bapak Kiai. Ngapunten sangat kula mboten mantun mimpin doa Pak Kiai, nun sewu sak mangke doa dipun imami kalian Bapak Kiai tokoh ulama wonten ing tlatah Sanjar Dukuh Damuk menika sumangga. Yang pertama Mbah Kiai Pak Kiai matur nuwun sampun kersa hadir rawuh wonten mriku majelis. Lan yang kedua matur nuwun Pak Camat telah hadir secara langsung, kami derek bangga Pak Camat, kami warga masyarakat Pedukuhan kok dibersamai kali Pak Camat. Matur nuwun mugi-mugi berkah manfaat jabatanipun Allahumma. Pak Lurah matur nuwun Pak Lurah telah mendukung kegiatan pribadi kami warga Sanjar. Sabi paredo mugi-mugi panjang kondur kanthi wilujeng widodari kali saki sampai kala menapa saged kepanggih malih wonten sanes majelis Allahumma. Amin. Akan saya kembalikan kepada Muqassimul Auqat pembawa acara, doa sak mangke saking Bapak Kiai. Sedaya lepat nyuwun pangapunten, usiku wa nafsi bitaqullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Shallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum.